Nuwun donga pangestu panjenengan sami menika lumamping adicara mbubak kaadanan. Menika panjenenganipun pini sepuh Bapak Pardi sigra hamundi wontenipun rerangken mbubak. Sampun kaadanan donga pangestu saking panjenengan sami para lenggah. Kanjeng Rama Bapa Tukilan sumadya netepi darmaning ngaluhur inggih menika kanthi adicara mbubak. Mbubak wis ngarani mbukak kawah sejatine alam kandungan. Lah menika to Kanjeng Rama ingkang sampun sawega inggati sinartan donga saking panjenengan sami awit duk kalanira Kanjeng Rama hamurweng sak resmi Kanjeng Rama taksih Jaka Kumala Prawan Sunti. Kanjeng Rama inggih menika hanindakaken caresmi nalika semono Kanjeng Rama taksih Jaka pramila sampun lenggah wonten sasana lho mbubak. Bapak Ibu, mbubak niki kula wastani kalih, mboten kula sarengi candra, niki kula paringi pangerten sekedhik bab mbubak. Dene napa mbubak niku sayektosipun gagrag wonten gagrag Kilen, gagrag Malang. Malang niku teksih kaperang kalih dados gagrag Malang Kidul. Lek gagrag Malang Kidul niku mbubak wonten loro panggon. Yektine yang kraton yen kedaton loro pangkon nggih loro pangkon, lek mbubak nggih mbubak. Ah loro pangkon niku gandengane, tapi niki sing werdine mbubak. Lah niku mbubak niku saka tembung buka, kawah niku alam kandungan. Lah nek loro pangkon mboten bakal enten mbubak, tapi lek mbubak enten loro pangkon, jatine ngoten. Lah niki kula lek kula condro jenengan nampine kangelan napa malih mantene sing nom niki Pak nggih. Basane le nampa kangelan. Tak perangne sing basa iki meng sak penak-penake supaya gampang diterima. Duk nalika semono sing tak critakne bapake tapi jane mantene nglakoni. Bapakne biyen Pak Tukilan Ibu Minah niki isih Jaka miwiti tresna. Saiki tak takon karo mantene, jamban miwiti tresna iku liwat apa, Nduk? Apane dhisik? Nek biyen Pak Tukilan gribet, nggih napa nggih? Gribet. Tapi lek sakniki mboten sebabe enten HP-ne. Sampeyan cintaine lewat HP apa lewat mana? HP. Nah, lak lewat HP to. Ning sing weruh dhisik padha biyen niku sing weruh dhisik ya mripate, saiki ya mripate. Ngoten lho ya. Sing weruh dhisik mripate mek liwat HP karo langsung on air Pak Tukilan langsung tancap gas kok. Ngapunten gojek ya Pak. Ana gojeke tapi baku Pak niki Pak. Nalika semono iku weruh mari ngono dolan. Mantene iki Muhammad nggih. Ki anake sapa ya kok ayu. Ah. Mari ngono diuber, digoleki ndek ndi sampean omahe rene. Rene petuk iki omahe. Mari ngono Mas Muhammad iki balik, "Pak, aku duwe wong ayu, tolong takono." Iku sing baku. Anake sapa, Cong? Anang sapa? Jek agejek dong ya. Nah. Bingung ngrasakne iki. Marino anake Pak Tukilan, Pak. Aduh, ajak Cong. Kelu Cong, sabar Cong, sabar. Lah tak dik ya. Iki. Lho ana durane apa ra kene? Ada pola. Oneng sampean.
Aduh tak oneng, wis ngomong Jawa tok, wis. Mari ngono teko kene bapak karo bapak dutane pitungan kanthi oh wis ya wis tak trima, wis nang kene nek ngono wulane saiki apa Syawal lah Pak ya. Syawal dinane Selasa Legi tak tentokno awake dhewe nanggap Jatilan. Tapi sing ditangkap malah aku. Mari ngono dina iki, Nduk. Iso ra iso sampan kok bengi mesti ngalami malam pertama. Bapak iku biyen ya ngono malam pertama ning malam pertama iki sing diarani Duk nalika kumpul sepisan isik bapak isik gampang angen-angen ya kuwi sing diarani alam gantungan. Ndek ngono tak jujuk plas. Pasti mantene ngandhut jeng Gusti utawa meteng utawa garbini. Dok, iki sampean ora wurunga mesti diparingi putra utawa putri. Oleh sepisan diarani ya kuwi sing diarani ngandhut sak wulan wujude anakmu iki mengisih wujud banyu, tapi ya ora banyu ya Pak ya darah ya Pak ya. Oleh saulan diarani wujud banyu. Terus oleh rong wulan wujude wujud daging gempel, sudah gonto ya, sudah membentuk tapi hanya segumpal. Terus melaku rong wulan sampean mlakune sing darane alam undaradir, alam gawat kaliwat liwat utawa alam triloka maya. Ndek kono wong meteng ki nek kunone kuno zamane Pak Sariman karo aku biyen, Nduk, nek meteng aja nglangkai alu ngadeg, jarene ngono. Nggih napa nggih? Ya gak oleh ya Bu ya. Ya guyon tapi rungokno tenanan iki ya. Ora oleh sembrono, catur cinatur ya sing bener sing apik supaya anak kelawan supaya anak-anake dadi wong sing muguna tumanduk nusa kelawan bangsa. Allahumma amin. 3 wulan. Lah 3 wulan kuwi sampai nek njaluk Muhammad karo Resa nek kepingin duwe anak njaluka sadurunge 3 wulan malam pertama iki wis duwe pemikiran anak apa Dik lanang Mas gak aku wedok jangan pusatkan batin sampean duwe anak lanang dhisik Mas oke ya terus ndonga karo pangeran dungane takono karo Ramandita sing ndek kene nah mari ngono 3 wulan gayuh ana ing 4 wulan utawa catur hangga jati anak sampean iki wis wujud menungsa lumrah. Inilah yang dinamakan bubak. Nek lara pangkon iki, Pak. Nggih. Nek lara pangkon iki mengke sing diwedarne ning kula mboten, engko kesuwen ya. Werdinya artinya bubak yang sebenarnya. 4 wulan wis gonto anak sampean. Mula nek njaluk 4 wulan wis ora dituruti wong anak iku misale lanang ya wis wujud lanang. Lah, tadi sak durunge 3 wulan. Mari ngono 5 wulan anak sampean niku wis iso maem. Kok iso Pak Dalang? Ya wis to sampean diteni ae omongku iki. 4 wulan nang 5 iku anak sampean wis obah. Mari ngono wis iso mangan sampai 6 bulan apa sing dipangan omonge wong tuwa lanang kelawan wong tuwa wadon tegese Muhammad kalian Resa. Jadi lek ngomong nek wis 4 wulan, 5 wulan, 6 wulan ngomonge iki mau kudu sing luhur. Dongane kudu sing luhur. Mari ngono gayuh no Sabta Kawasa Jati tegese alam pitung condro, 7 wulan. Anak sampean niki 6 bulan mau anak sampean mangreh lebu wetuning napas daim tindake tegese meneng anake gak obah Pak nek oleh 6 bulan kok ngono Pak Dalang nggih masalahe anak sampean wis poso nang alam kandungan sebab siap-siap nek 7 condro utawa 7 wulan dikaro pangeran dikersakne medal saka guwa garba prakteng wisma alam jati alam padang 7 wis iso lair tuwek diarani alam Sabta Kawasa Jati 7 wulan. Nek 6 wulan iku gak obah, tapi wong saiki modernisasi sing digawe Pak. Anake gak obah bingung, gitu. Ayo anu bah anakku kok gak obah, akhirnya nang
bidan. Tapi nggak apa-apa, betul. Ya betul nggak apa-apa, memang zaman seperti ini. Tapi sakjane anak sampean niku poso 6 bulan. Nah, marino 7 bulan dirung di ngersake lahir. 8 wulan utawa 8 sasi anak sampean mangreh lebu wetoning napas maneh daim tindake. Daim tindake nang jero ya gak obah obah apa? Gak obah maneh meneng lerem poso anake sampean. Anake poso wong tuwane malah iku sing tak jaluk nyawiji karo wiji mulya sing darane wiji kamandanu sing tak omoni nang ngarep ndek kendi mau nyawiji nok Twirta Kamandanu. Twirta ku banyu, Kamandanu ku suci. Dadi banyu suci ya iku mangko kang suci kama kang danu. Nyawiji kono anake ndonga sampean ndonga 7 wulan 8 wulan 9 wulan 10 dina anak sampean mesti brol loh prapteng wisma alam padang. Mugi-mugi anak sampean Muhammad Kelan Reza dadi anak sing miguna tumanduk nusa kelawan agama, demen manembah marang Gusti, bekti kalian tiang sepuh. Allahumma amin. Tak campur Pak ya, katut ya Pak ya. Terus mantun ngoten niku apa dicek Dek iki Dek? Iki jane kacar kucur Dek, mau Dek kono le, carane ana bubak digabung Dek kene fotone dadi siji. Le anakku Muhammad, iki kacar kucur tegese artine kacar kucur kuwi dudu sanak dudu kadang dadi sedulur. Nek aku ngomong guyon Bu ya, dadi sedulur bakale nunggal sak kasur ing kono bakale lah kaiso sampean bertempur lah ya ngono guyon. Tapi niki guyone teng riku niku. Terus iki guna kaya anggone Joko sedana ngupadi sandang kelaman pangan, wajibe wong tuwa golek pangan kanggo nguripi keluargane anak bojone. Mula tanggung jawabe wong lanang apa to isine? Isine jagung kawak, dele kawak, godhe kawak, kapas kawak lan arta kawak. Tegese kawak kuwi tuwek, Bu. Tegese kawak kuwi tuwek, nek tuwek kuwi akeh. Jagung kawak ya akeh, baras parine panuwune, beras parine akeh, sandang kelawan pangane. Amin. Ki kacar kucur marino disimpen centong pedaringan Nduk anakku Resa. Aduh. Disimpen centong darengan Bapak jumeneng, Bapak tukilan karane Bu Mina. Jumeneng tegese ngadeg karo dibantu tukang fotone. Kurang begar didik. Pak tukilan iki Joko Sedono ki tegese mantumu, terus Sri Sadono tegese iki anak sampean iki njaluk donga pangestu kelawan sampean Bapak tukilan karawan Ibu. Guna kaya iki anggone digawe tumuju lelumban ngayahi samudraning gesang, mugi berkah Bu. Amin. Wis kanggo sandang pangan bisuke Bu, dongakne Bu nggih. Niki wau kacar kucur ingkang sampun simpen sentong pedaringan dadi obah lan owah. Yen obah ngenteni oleh berkah saka Gusti Allah. Salajengipun menika napa? Oh ngunjuk Pak tukilan iki sejatine serbat degan. Ding diarani serbat degan kuwi ya banyu klapa dicemplungi sego garing utawa sego karak Bu ya, darane kuwi jane serbat degan. Nutupi lek ngono le. Halo Bro, nutupi kan Bu. Lah rata dindari titik ya. Iki karpe panyuwunan marang Gusti nggone njaluk wiji, nggone tumurune wiji rejang hasmala krama tegese wiji kang mulya. Bapak ini nuwun dhisik njaluk wiji mulya, ibu njaluk wiji mulya sumrambah marang anak mantu lan anak pribadi. Piye rasane teh? Seger ya Le ya. Sok nek duwe anak diparingi slamet ya Le ya. Anak kang berkah, anak sing pinter gegulang gula mentah, anak-anake utawa tegese putumu. Amin. Terus apa Nduk? Ana daharan dulang pungkasan ya.
Mari ngono dibantu Pak Pardi. Dibantu. Tolong dibantu. Hah? Oh iya. Iki wujute ya mung asan utawa slametan Pak nggih. Iki nyelameti nggone medarne alam kandungan. Pak Tukilan Ibu Minah iki nyelameti anake sekarone anggone Pak Dalang medarne alam kandungan ya iki sangkan paran dumadine menungso sing asale saka Guwa Garba ya iku mang wiwitane. Terus saiki ndulang sing pungkasan ya Bu tegese iki meneh ora meneh wis kok bengi cek dulang-dulangan meneh ndek kamar ora apa-apa. Dadi saiki dole nduk saiki tak dulang meneh ya wis dulang-dulangan utawa engko sore dulang-dulangan karo garwamu ya nduk ya. Nggih Bu ngono lho. Wis aku tak mekar tak golek pangan dhewe Bu ngono. Ora jagakne wong tuwek. Lah saiki ditulang wajibe wong tuwa, ndulang entasne anak wi wajibe wong tuwa. Saiki wis dilungguhne, wis nindakne kewajibane wong tuwa. Bapak Tukilan. Nah, iki bapakmu ya ngono ya Le ya. Wis didulang saiki nyene wajibe ndulange mulai ket sampean lahir procot Le. Dulang nang anake wajibe. Nah saiki engko bubar iki ya wis kono dulang-dulangan dhewe mekara golek pangan, golek sandang dhewe. Lah ngoten Pak nggih. Aja jagakne wong tuwa, dadi mekara golek pangan dhewe. Amin Pak. Nah. Terus Nduk, apa Nduk? Ah, sadurunge iki mecah pamor ya, sadurunge mecah pamor Nduk tak menisakne nggonku medharake sabda ya kuwi mbubak alam kandungan, buka alam kandungan. Cik, sik ya. Aja kan Cik. Iki wujude Pak. Wujude abrakan iki sing darane mbubrah kawah. Lah lek aku medarne siji-siji tambah suwe Pak. Iki mari ngono ana iki kekepan misalnya mantene ndang kekepan percuma ngono ku Pak ya, gak perlu. Lah aku ya itu mak tak wedarne kabat. Misale sewur nek kepengin cementel ya cendane pari Pak. Wis ora usah. Iki mbubah kawah Pak ya. Bagune pitik kuwi Pak nek diwedarne ya wakeh Pak ya. Wulune ndredeg alang-alang lancak panunggal ngono sirahe lah. Ngono lah wis gak usah Pak Di ya. Wis gak usah. Intine Pak Tukilan ana tetebusane nggone mbubak kawah yaiku diwujudne ayam utawa kewan sing syukuru. Ana klirune Pak Tukilan lan dalange nggone medarke alam kandungan. Mugi pikantuk nugrahaning Gusti, pikantuk pangapuraning Gusti. Allahumma. Lha yo sing kudungan yo jawab to Bu. Nek dik sing ora kudungan tak jawab mek kono mau amin tok wi cukup. Amin iki tek wong Jawa lho Bu nggih. Tek wong Jawa digandeng karo luar ana Allahumma. Amin iki tek wong Jawa. Ah, amin Pak nggih. Nah, mari ngono iki apa iki, Dok? Wis sing iki wis gak tak wedarne, gak mari-mari engko iki. Iki ana gendaga. Tegese gendok. Gendaga iki mau mujudne alam kandungan mbubrah kawah ya mbubak kawah. Nah niki wujude mbubak kawah, wujude mbubrah kawah. Nek alam gumelar mbubrah kawah wujute soblukan cotil lan sak panunggal. Nek alam utawa jagat cilik diwujudne alam kandungan, digelarne no alam gumelar wujude gendaka. Kanthi waosan sesanti jaya-jaya wijayanti tepa jaya kang mangku pakarti utama Suradira daningrat lebur dening pangastuti. Ora mecah-mecah gendok, mecah pamore anakku sekarone, lebar luar pinter golek sandang kelawan pangane. Ayo Pak, giat nih Pak. Ayo rebutan pinter-pinteran golek duit. Nah
Pinter-pinteran golek donya nang alam Nduk. Gendoke kepruk Dik, gendok kepruk. Keprukno sampean. Ah, gendoke dikepruk sik. Tutukno mecah. Nika duwe ana sing keri jukuan Nduk. Jukuan. Lho getno Mak. Lho. Lho. Wis. Wis Nduk, saiki diitung iku ge ngitung duwite. Sing diitung teke manten kakung sik. Loro-loro le, cak cepet le. Loro-loro. Pindho. Pit. Oh dadine 36. Ah, sing siji 36 miliar. Ah, terus Walulikur dadine. Oke sing lanang 36 karo 28 pira tolong dibantu totale pirang miliar niki? Pira Bu? Hah? 36 karo 28 lho pira to? 54 ta? Oh swidak papat M utawa miliar. Aku tak takon karo mantene mie nang di situ iki Mang, nang ngarep ya. Nduk, iki gandono. Nek dhuwitmu 28 miliar iku kok gawe apa sing buanter? Bingung Bu, sakmono kae ku bingung, kadang masih oke duwike kleru dalane Bu. Nggih napa nggih? Keliru, kakean duit iku bingung, tapi sampean kudune mekar, harus bisa. Bingung Pak nggih. Samonten kathahe Pak nggih. Samonten kathahe kamangka ndek kene wis diarani mbubrah kawah. Alam gumelar iki nek wis dibubrah kudu dikekni. Kudu sak panduman ana unen-unene nek wong Jawa kuwi ya. Demena tetulung marang sak padha padane lamun tetulung aja sampe murih baline. Lah mbubrah kawah dhuwitmu wis akeh wis diubrah-ubrah donyane saka pangeran. Bingung le jawab. Arep nggo apa ya le? Ya kudu duwe tujuan iki ya. Ya, sing jelas nek wong akeh duweke kuwi Nduk, nek sampean Islam pamane Islam kuwi ibadah. Lah nek umpamane sampean nuhoni Jawane dana weweh. Lho ngono lho. Dadi kudu demen dana weweh marang sak padha padane sing mbutuhne contone gambarane bocah-bocah sing ora duwe wong lanang kalawan wong wadon tegese gak duwe bapak kelawan ibu. Siji duwe iku mengkok gawe tuku tanah ge omah. Lah sakmono kae. Ayo, ge tanah ge omah dana weweh ditindakne wis mari ngekeki nang wong sing tegese wong sing ora duwe wis dikeki. Ngono lho Le ya. Nah, dadi kudune sampean eling nang kuwi. Kok ge tuku tanah? Oke. Ge tuku ge omah bisa karena uangmu banyak. Tapi jangan lupa anak-anak kecil seperti itu yang tidak punya orang tua. Oke. Ya Pak Dalang, mugi-mugi kula mboten supe. Ya nek dadi wong sing sugih, tolong gawe ana bocah-bocah sing butuhne duitmu Le. Ya. Kayak ana kae, sing ana ke tampan ana Nduk. Cek oleh berkah Mas yo mek didik simpenen Nduk, cuk cek berkah Nduk. Ayo ngak dikono Nduk. Ayo Le. Iki ana wong sugih 10.000 lho Le. Ayo. Iki nang sugih 10.000. Wis juga ana muga berkah Nduk ya.
sampan sok kecipratan dadi wong sing sugih. Amin. Ya. Aduh wis rebutan ayo wis dikabene karo mantene sing wis sugih karo wong sing sugih iki dikeki. Wis mundur nek wis oleh dhuwit muga berkah le. Ya lek aku ngomong muga berkah. Berkah ki wong Jawa, nek barokah iki kan monco ya. Muga berkah. Terus mari ngono apa, Dek? Oh ya, Nduk. Iki cedakno Pak. Oh, wis. Tolong tukang foto pikulun rodok rono. Rodok minggir. Pikulun. Sampean milih kok senengi mbubrah kawah iki donya saka pangeran sing wis diobrah-obrah diparing nikah sampean aku kepingin roh atine sampean. Sing ndi? Milih sing ndi sampean? Ayo, lendang muduno. Ayo, le toleng gandeng, ayo. Ayo dekene milih karo bojone. Omong-omongan aku tak njukuk opone dhisik. Nah. Ayo opone dhisik. Nah, kurang satu. Nduk nek iso gandengane wajan. Ana wajane gorong jangkep nduk gak tepak iki lho. Wajane kudu ana adahe beras nduk. Ana wajane tok sampean bingung, nduk kok wakule kuwi tak wuruki sampean. Gawe ngedangne. Lah ya iku wis. Tapi pikire sampean ning wang wajan tok ya nduk ya. Tak omongi kudu duwe kandhengane. Pak, Bu, Ib Sinoman biyada nyenan sejeni nggih. Wong sugih iki sik kait belajar sugih. Muga-muga soblukan karo wajan iki berkah, Bu nggih. Amin. Lah nek amin iki wong Jawa nduk, Bu nggih. Amin. Nah. Wis sak bubare iki Pak Pardi iku wis mau wis tak ngarep tak omongne minangka tetebusane Bapak Tukilan. Dadi wis ditebusi ana klerune dalange, ana nganune iki wis ditebus karo ya kuwi sing darani PT iku mau. Nggih Bapak Ibu.